Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblong Mbah. Keplongor guys, nanang. Pirang-pirang dino iki arep bodo kurang pirang dino ndang ini pemirsa. Ki aku awal iki sebenarnya jajanku wis lengkap pemirsa. Apa? Karena jadi memang jajanku jangkep guys, cuma winginane kayak ditawani karo teteh sebelah. Mbak, Mbak, apa jenenge? Aku tukoni to ngono. Ya wis tak tukoni ya aku no. Ya jeli seprapat yo teh aku kakekno jajan wis akeh, ngopol jajan akeh-akeh. Paling lo didemek orang rantek kabeh sedino aku yo ngono terus esok-esok meruput diterno ndelok aku pas metu ngono. Wis engko tak jupuk aku ngono wae ya apa entuk pesanan buber jare kok SD kono SD Kapuan guys. Engko tak jupuk pemirsa. Aku mau bareng nyirami tanaman, nyirami latar, lambeku garing. Mohon maaf ya guys ya aku mbek Bu. Rasanya rai mangar-mangar pemirsa. Ya Allah. Tak paranane sak jam kos bakal jangane urung do mateng aku tuku jangan guys ngirit gas mbah fenomena apa angger arep bodo mesti kok gas langka. Wah aku wegah oyo-oyoan angger oyoan diwasrono kok ora uman wingi 5 dikeroyok tonggo gentek guys isek cuma kan aku gak duwe gas gak duwe gas dua sok nih duduk aku tuku gas neh dadi siji duwe makanya fenomena angger bodo ngono ku lho wis hukum alam hukum apa nang kene nang yo ora nang kene di mana-mana guys nang Jepang yo padha ae mulane aku kita irit-irit perkarane tuku jangan iku ngono kuwi ngirit-ngirit lah engko nek ana bancaan malam bodo bancaan riyo terus dadik geni nggo apa ora duwe pawon guys wis engko kok tak jupuke guys jajane sini jajanku yo wis akeh cuma yo piye yo pengen jajal yo ora mentolo guys yo langgananku yo pe ora ku yo ora mentolo guys sengko tak telepon ya engko dipateni no dhek lagi apa kuwi notoni jajan bukber ya esuk-esuk meruput ya Mas ya aku kadang lagi yo betu golek apa ora kondo ra WA wis mau tak lanjut lagi pemirsa ikan apakah kan nang metu nang debunan ora jerawat skincarean lah nek jerawat ngono kalau kan kesumbat debu apa ngono lho guys ngene iki lho makasih sayangku cintaku Amit maaf tangan nih untuk pesanan kurang berat ya 12 ya wes makasih ini aku sampai jam 4:30 kok nenek alah ono apa bagi-bagi takjil alah saya suwi kok bagi-bagi takjil guys oke pemirsa cuma mbek golek jangan wis tau tak konten yo guys yo tak konten iki yo sungkan guys wong yo butuh kenyamanan tanpa disyuting jenenge wong iki gak kabeh gelem disyuting guys sebenarnya tau tak syuting no aku tuku jangan nang ndi iki kacange pemirsa kacang untir apa-apa yo ora iso tak jajal segini sebenarnya aku pengen sing pedes cuma wis entek karek sing manis segini 12.000 nek ngarani apa kacang snack untir barara iki teteh kono-koni ngono alah orang-orang ngenteni bodo ya tak pangan nek buka aku iki nek jajan bodo wis begis kakean lapar wis cukup nggo apa jenenge nggo apa pemirsa penting cukup dinggo sugo-sugoan jeruk wis ana jajan wis ana es kristal wis ana kayak tuku es kristal sok gampang no es kristal ae gampang iki aku tak noto iku guys
Jangan. Aja dianu kucingnya, Dek, kok. Soale yo aku wis pernah tak konten nenggone langgananku, anake yo sing kayak aku THR wingi. Ane tuku jangan nang kono pemirsa. Tahu sendiri kan seperti apa sulitnya gas. Ngaku dhewe aneh ora tak gawe mumet. Mohon maaf ora lipstikan bain. Iki nganu guys, suprap guys. Nggone Demiati. Iki tinggo sahur kok urape. Dilebokno magicom, nek godhongno aman ora apa-apa misal. Jangan lumbu. Mau wis ana lauk-lauk. Mau bakso kok ana juju. Sakmene sek. Jenenge wong jualan ki kan yo hidup di masyarakat ki yang non muslim kan juga ada ya jenenge wong kita harus toleransi sepenting yo wae nek niate poso tetep poso guys ora masalah soal ana warung dibuka ora. Iki gorengane nek tempe 2003 nek bakwan jagung atau apa atau tahu isi ku 1000-an ki urape. Terus pernah tak konten guys bakule wis tau roh sampean. Tak konten ae sungkan karo bakule guys. Tuku sak untu ae kok konten suwi. Sungkan akune sing sungkan. Nah, sayur lompong. Asem. Nek dibuka iki seger guys. Nah, di sini pemirsa. Iki urape tak anu. Ngono tak wis. Adus. Ngrendem pakaian dhisik. Hah, lambekku ngati garing. Dikek libal mulai ora guys ning anu. Mbek tuku es. Aku ki gak iso urip tanpa es. Es iku yo ora apa-apa. Seperti ngene lho pemirsa ya. Wong ki nek kekurangan gula iki yo ora apik kanggo tubuh, engko iso lemes karena enggak kekurangan gula otot ya, karena gula iku disuplai iso dadi otot ya. Gula-gula iki diubah hormon insulin kok dadi gula otot. Lah nek awake dhewe kekurangan gula, seperti iki imbang, aja kakan ya aja kekurangan. Aku juga sering ngecek kok guys. Itulah juga aku duwe BPJS Mandiri. Jadi sebulan sekali kita punya jatah satu kontrol gula darah sebulan sekali itu gratis sudah karena ya tergantung vaskes mana di situ. Nah aku alhamdulillah deket kok. Sekilo dari sini. Mau teh leci. Ising ceblok. Lataku kok untung gak nemen. Ini tak buat ya itu bisa ini ini tak nolo kulkasku pemirsa kulkasku tak nolo guys cara apa bakso bakso cuangki harus tinggal buber terus gak nyandak terus entek mbak berapa pula aku iki marai biasa seneng iki jangan nek tanggo buka guys nek gak usum posong no tak tukone tak pangan langsung. Pirang menit iki? Kita wis 3 ambek 6. Wis kurang. Iki tak buat perkara dijebloki kewan guys. Wis pemirsa terima kasih nonton kontenku. Ya iki mang kontene nukoni anu teteh jajane teteh. Kon ya tak tukone raketang siji guys wong terayu maneh kuwi. Sungkan guys langganan.
Engko rene ana iku buka apa? Takjil lah ya sungkan aku. Sungkan guys, terima kasih pemirsa ya wak legrek. Terima kasih nonton kontenku ini mau persiapan. Mohon maaf jika aku gak make upan. Soalnya aku ki pokoknya ngonten dadaan dan tak edit dan tak cas dan ndak gawean liyane. Sepenting rapi nah wis ya. Pemirsa ya. Selamat menunaikan ibadah puasa. Sebentar lagi lebaran. Jika ada turka atau tidak berkenan ya mohon maaf. Sepenting awake dhewe padha rukune. Tetap semangat. Sudah bersama kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.